وأصحابه ومن والاه أما بعد Hadratul Habib Barwali Rukiai saya kami ingkang terjadi sebuah ide basyir kina kita mengerti kita muliakan jamaah musyawarah kakung semua puji ikan kemuliakan yang besar akan dimuliakan Allah dan supaya jamaah muslimat apa seperti sini dari sini kita dari sini generasi umat ini dan orang yang undang dan sokong orang sendiri muslimat kau senang hataya kau tuwen setuju karena tidurnya yang akan menjadi Gusti Allah setuju dia mujahadah di rakit iman ikan hati utawi ikan tereng hati utawi kulutun sakit hati setuju ikan kita hormati karena itu tidak akan bersyukur tasakur musuh Allah subhanahu wa ta'ala jika satu panggilan terjun kenikmatan rahmatan taufik dan hidayah pun sehingga untuk kesempatan menikah kesempatan dengan saya menikah kita pun kepahamkan berpanggilan ke wajah dalam rangka rutinan mujahadah dzikir makin tasawuf pun kita ikhlakan sarankan di wawasan kami alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kata Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadi pengajar mujahadah lungguh syarab itu tansah kaca dan amal sholih amal ikan sakit betul sakit ngeret itu hatinan seyo kanto syafaat abid dunyo dinaku tidan giarah amin amin ya rabbal alamin. Tolong ikan kita muliakan kalau matur ini rojonya nyasa cara bahasa kalau cara bisa terdibakan kalau terdibakan jamaah ya jamaah muhibbin datang kajian Nabi Muhammad bismillah kalau memiliki dari taparukan dan tiap-tiap ingkang istu mahabbah datang kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau pribadi keluarga berharap datang peroleh sakit keluarga barakah kajian sedoyo istu sakit Kristus sakit mahabbah datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
senajan kita iki jamane sithik ngerti betul Yunang beras itu ora kepater gitu. Tapi sebutannya ya Rasulullah, ya Rasulullah. Itu seperti akhir ini. Kadang sing bagi manggon, sing bagi pisah karo tua, pirang-pirang tahun itu ya. Kalau mesti suatu hari Rasul terus segede ini kata-kata Nabi. Barokah jamaah mujahadah ingkang menika estu kula suwun pun waktu member kedua kula jamaah kita sedaya khususipun masyarakat Raja estu kalau tiang-tiang mereka akan tresnani bermata kaji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anak mau beliau dari alu-alu dari panggil kaya sebelum saya itu sudah bahasanya majelis selawat majelis dikit tempatnya Samponi niku cara disingan, cara disawang niku ya termasuk amaliyah utawa penggawe akhirat nggih mboten. Jadi nun sewu kula kadang-kadang majelis-majelis sae kados majelis taklim bahkan masjid sampai masjid niku cara kita terima kita teliti sejarah kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam datang santri-santri ini pun bahasa apa singarani ono sahabat Ansor, ono sahabat Muhajirin nalika sematan. Jadi majelis-majelis niko kanjeng Nabi ngawas paling pincang paling bahasane ngaji gitu cara saya ini ngaji ini penting sampai masjid dengan berada masjid mau nari ke Sumatera wong niku yo kudu panggonan berupana pondok pesantren saya ini pondok pesantren gede yang mengenal kita gitu dulu niki yo bermanfaat ya cara kudu ngomong isin itu kudu yo isin ora santri ini nggih pondok pintermu sepiro cara ngomongnya tadi itu kula ya ora mati niki wong dalu kula cara iki kesini lho nek pondok-pondok nang pinggir dalane rumahane pondok lesehan niki mati dhewe panggonan pondok panggonan ngaji tiyang kaki gawe lahan bahasane iki kata kok ora mati akhire kula wani tenan ketemu yang apa jawabin mati-mati anak-anak ini masih kali itu pulau dia kakak duitnya wong akeh duitnya pulau kalau yang daerah akhir dulu bagiai kaya kompor bagiai ngerasa akhir itu pulau iso lagi minimal sampai bang guru karpe yang masih iso bunga hati betul ada plek-plek lanjut berkata sama yang dengan kosong bangun air, bangun kamu boleh tahu di seperti Rambilau kalau matur jamaah sedaya jamaah ingkang tresna dhateng Nabi. Kula suwun aminipun mugi-mugi panggenan sing panjenengan bangun, panggenan sing panjenengan beksa, panggenan sing panjenengan jagi estu jadi jariah ingkang sae ila yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Satrasipun kula dari usul dhateng klub sing diamin nika niku klub AP
dadi apa dadi lantaran saya tambah tresno marang Kanjeng Nabi. Ya napa jenenge wong tresno angger didasari demen, didasari seneng, rek abot dadi ora abot, rek rekoso dadi ora rekoso ning jalur ibadah niku gitu. Nggih, mandhap mboten. Niku kan cara bahasane sholawat itu lah saya aku dados wangi anane korban sing sholawate merdu yo dadi lantaran tukaran, lantaran saing-saingan, jengkel-jengkelan, ampun ngantos fastabikul khairat niku dawuh berlomba-lomba demi kebajikan niku pancen dawuh ning aja semalike koyone lahan-lahan apik justru malah menimbulkan sing ora apik niku ampun ngantos. Termasuk sewu kan sekone masjid zaman Kanjeng Nabi iku gawe lantaran gawe wasilah ngaji bersama kaya apa iso ngukunake umat, kaya apa iso dadi umat sing bener, umat sing bener sakwise dadi bener dong ngestukake dawuh-dawuhe jenengan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya suwi, saya semangat ibadahe, saya suwi, saya tambah rukune, saya suwi, saya tambah saya. Ora justru malah panggonan sing sae gawe lantaran nabrak-nabrakake, gawe lantaran apa istilahnya gawe lantaran ada sing ora apik ampun ngantos. Mula kabeh perkara iku dipaske karo sing pas utawa sing bidani ngene lho. Ora bidani kok dipasrahi iki kebabahan. Cara wangsule mate rek piye-piyeno gawe perkara sing munggo saiki kaya apik nyumanggaaken aja di apa bahasane ning aja ninggal sing set duwe. Makanya yo dalile napa? Umat sing paling apik niku umat Kanjeng Nabi. Saya medun rasane iki cara medune wis ping pira? Yo cara medune saya kalau Nabi ini saiki jadi kurang apik kok mboten. Kurang nggih? Kurang kok mantep ae nyatane dadi wong apik-apik. Kesenane karo Kanjeng Nabi yo gede-gede nyatane sholawatane yo merdu-merdu. Yo iso koyo rek nangis bareng iku nangis iki kelingan utak. Nangise mergo ngaret ning utak apa kok nangise mergo lembore patek tak yo ora ngerti. Nek paling ora iso rada kaya ngono sholawatan karo nangis. Wong pancen ora tahu. Jadi kita pada senang atraksi utawa transaksi utawa matur-maturan kowe kan bahasane matur-maturan. Niku nek iso sing nangis, sing iso ngetesake lho. Nek ora iso nangis kaya-kaya iso nangis ben kaya apa mangke tetesane lho iku disekseni malaikat, diamini malaikat alias qabul apa sing dadi nangis iki ya dipaske pas donga niku ya nangise kelingan dhewe ora pas, dhewe ora apik, dhewe gawe salah karo anak, dhewe gawe salah karo bojo, dhewe ora iso ngungahake karo bojo, karo anak, karo lingkungan, karo masyarakat, ora iso gawe manfaat karo lingkungan. Niku ora ditangisi. Nggih, sepakat nggih? Apa maneh sing monggo jabatan gedene sepiro, cilike sepiro ning niku sebagai amanah. Monggo bismillah kita jaga, kita reksa diniati tabarukan. Kula nek ora kelingan tabarukan niku selawat ora tak kaki. Wis ora sah selawat. Iki selawat iku dadi lantaran
tresno karo kanjeng Nabi. Akhirnya kula tapi kula malah bunga seneng ana selawatane ben kula bareng karo selawate yo dhewe-dhewe niku iso saya tambah mahabbah dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kula jane jaluk teke iki ya Rasulullah ya Nabi lakas syafaat wahai Nabi nyebut-nyebut ya Rasulullah niku nek undang kira-kira ngerti karo sing diundang apa mboten? Nek wong nyelengi niku ngerti karo sing dijeli apa mboten? Ngertos nggih. Artine ya Rasulullah niku dhewe berhadapan karo Rasulullah. Dhewe berharap pertolongan karo Rasulullah. Paling ora ya jenenge dhewe iki wis dinas dadi manusa karena salah karena lali yo apa pas nani disebut ya Rasulullah dhewe sadar dhewe iki akeh kotore dhewe iki akeh maksiate mula arep berkali sholawat ben iso ngapura nek wis ngapura lan apa-apa nang jalur wae ijabah iki kabul lake Allahumma ya Rasulullah ya Nabi laka kagem panjenengan as-syafa'atu utawi syafa'at namo panjenengan Gusti ingkang kagungan pertolongan ke Nabi Ulul Azmi sing jumlah ini Nabi Ibrahim, Nabi siapa? Ulul Azmi sinten mawon? Ibrahim, Musa, Nuh, terus aku terus sakit kan bene niku sing sekawan niku ora mati dijalui syafaat langsung nang ono masak niku sing empat niki. Jawa saking akeh usaha donya golek pertolongan siji marang Nabi terakhir Nabi Muhammad. Jadi ceritanya ora tak critake kabeh. Berarti korona Nabi siji jawabane aku wae ngurusi awake dhewe ora iso ana korona Nabi kae. Moro meneh jawabane persis, moro meneh jawabane persis tekan terakhir nang Kanjeng Nabi Muhammad sing iso nyafaati maring mati mulo keh maca sholawat yo dirasakake nalikane kita maca sholawat kaya Kanjeng Nabi Muhammad enten makalah pangandikan kula nate mireng dadi nalikane Kanjeng Nabi disebut Kanjeng Nabi Muhammad nggih niki percaya duwe ora kita wong ukara niki nganggo rasa cara nganggo ora nganggo mripat mirene ora nganggo kuping ngendikane ora nganggo lisan berarti butuh rasa rasake mula nalika urusan karo Gusti Allah sing dihadapi dengan sabda Allah Subhanahu wa taala kaya apa resike ati kaya apa demene ati kaya apa jujure ati nang sabda Allah Subhanahu wa taala sampai bahasane takwane sing diaturake nang sabda Allah Subhanahu wa taala iku takwane ati ora takwane lisan ora takwane lipat ora kuping. Prawo kang kita hormati kang kita mulyakaken laka syafa'ah ya Allah laka dateng panjenengan as-syafa'atu ta syafaat wa hadza matrabi niku sing tak goleki kula awit nalika kula lahir tekan mbuh kapan jatahe kula diuripake nang alam donya kula tetep berharap syafaat sause muji terus laka syafa'ah ini dunia kalau diimbangi orang mengikrar lisan kaya apa laku kita panjenengan sedaya sak derajat sak pangkat sak mampune yo anut Allah Rasul nganut niku jenenge nganut niku berusaha modho ora nganut nganut kok cara sewu
kewan Rasulullah zaman 9 tahun ya wis apa jenenge pengembala domba ingon-ingon wedhus nek kono-kono domba karo wedhus iki pinter nang jero padha domba ya berarti wedhus ya wedhus nggih intine nanti kalau kita panjenengan dilampahake nang jalur pen-pen kewan tabaruk karo Kanjeng Nabi ya Allah kula pen-pen kewan panjenengan nanti pen-pen kewan kula nyuwun barokah panjenengan syafaat panjenengan kula dilampahake anggenipun kula ngurmati kewan lampahno kados nalika panjenengan pen-pen kewan tahu kaya ngono sing nang pasar sing bakal ya wonten Kanjeng Nabi nate dagang nang negara Syam nang Syam sing pertama urung sampe Syam wis ana tukang apa bahasane cara nang kono iku pendeta paham karo posisine Kanjeng Nabi itu arek dadi nabi akhir zaman urung tekan Syam akhirnya dicegat didhawuhi kok wis balik pasar nang Syam mergane kue itu nek nasib konangan musuhnya ada dimateni paling tenang akhirnya udah punya berapa tahun kemudian udah yang sampai itu bocoran sedikit mau intinya kita lampahake ning tanen nabarkan karo ahli tani sing soleh-soleh nang dagang dhewe ya tabarkan karo sing ahli dagang sing open-open kewan ya tabarkan karo sing open-open kewan dhewe niki wong keri cara ndelok makalah sing mau zaman sing paling zaman Kanjeng Nabi yo saya medun ora saya apik bahkan saya elek mula tawassul karo wong sing luwih dhisik ben keluberan barokah wong saleh-saleh sing merpemini kita sing disiki dhewe wong-wong sadurunge dhewe iku wong luwih apik daripada dhewe senajan cara mundur iku kaya-kaya wong luwih pinter luwih apik ning ming kaya mula nalikane ana ide-ide sing kaya-kaya bagus anyar monggo diestokake monggo ning aja ninggal sing kegiatan sing dhisik sing munggo kegiatan iku iso nambahi taat marang Gusti Allah termasuk majelis taklim niku majelis sae jawa amaliyah akhirat ning ojo majelis sae gawe dalam tahun gawe talan mengadu domba niku utek-utek wong jahiliyah zamane saderenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengajian rawuhke sinten mawon monggo golek kiai satu kali ning aja dibanding besok aja dibanding nang kiai siji oleh A kiai siji oleh B kiai siji oleh C digabung iso muni iso jalan nalikane wis nginjak nang B aja lari karo A bahkan elek-elek A tanpa ana lantaran A ora iso muni semono uga karo sing C yo aja elek-elek sing C mari ana kalimat sing J nyalahke kono nyalahke kene ngapike kono ngapike kene nek cara kula niku dereng sokan iki coba dimeloni sing perlu pertimbangan nggih ya monggo senile ukara sing apik-apik ukara sing dadekake tambah tresnane karo Rasulullah tambah tresnane karo alim siapapun itu didadek nek kok iso senajan bahasane wong poron kaya-kaya wong saleh nek dibalani dadekake pertentangan dadekake ricuh tinggal ramah kesuwen nggih ya siapapun arek puniki ketoke elik nek kok dadekake tentrem didadek arek ketoke poron ning dadekake ora tentrem tinggal al-fatihah
Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula terasakan segede malih. Iki urusane ra dalil kula ya apal nikah, ora bahasa mau sing tak aturake sengaja kita melek kok dadekake kula didelek ning aja duwe anak-anak utawa duwe pikiran nalika kok ora padha karo dhewe salah niku ampun piye makane cara ilmu sing dititipake maring dhewe niku ping pirang kuku irenge bahkan kuku irenge kadang ora ono alias nek wis koyo ono sing ora padha karo dhewe salah niku kadang perlu ngaji malih. Nek cara kula, nek cara hidayah nalika kita panjenengan sing ditemokake karo alim dhewe kudu sadar, oh panjenengane luwih dhisik dadi perlu dihormati. Nalika dhewe weruh sing isih ana kekurangane mungguh karo tatanan dhewe, oh dhewe pancen wong luwih keri, berarti butuh dikancani ben iso bener kaya dhewe satu omong duwe pikiran aku bener iki ya mesti bener sing muni aku bener kuwi ora mesti bener gitu jadi ditimbang cara global niku pokoke kaya sing wong tak aturake aja pisan-pisan nalika ora cocok karo pikirane dhewe yo salah niku ampun pengertiane dhewe ilmune Gusti Allah sing dititipake nang awak dhewe iku ora apa-apane dibanding kanca-kanca. Cara Qur'ane aja ngolok-olok karo liyan, kudu mesti sing diolok-olok luwih pekok. Gitu? Mula aja gampang ngukumi. Kula nalikane riyen jalan-jalan dadi musafir ketemu pirang dina nika kula duwe guru niku saking sampan nek ngundang karo kula sak minggu wong kula nggone teman go nek kowe bali sesuk aja dadi tukang ngukumi wong dadi dukun kula yo sempat protes dukun kula ra pengen mungkin niku ora dadi dukun. Ada selang ganti hari, selang ganti tahun jebulane nek dukun utawa dokter diparani wong lara wis ora mikir apa-apa iku agamane apa, iku wong sugih ora, iku wong mlarat ora, ning anak siji. Kaya apa sing lara iku ndak mari, nggih apa mboten? Gitu. Dan iku ketes ketemu mawon. Aja dadi hakim sing gampang ngukumi salah bener ning dadi dukun. Jebulane bahasa iku ngoten niku. Ora pandang sapa sing ana iku wong Islam, Kristen, wong Buddha iku ora mikir. Wong apik elek ora mikir. Jebulane wong mara ning dhewe niku sing nekake sinten? Allah. Gusti Allah. Padahal ana dawuh kita mulyakake tong wong bahasa mulyakake nek cara Kanjeng Nabi dibangsulake nang makalah Kanjeng Nabi amalake apa sing iso engko bakal dikeki ngerti sing urung iso nek bahasa nyuguh tamu ngurmati tamu hormat tamu mulyakake tamu bahasa tamu nuwun sewu kita panjenengan saya nanti bertamu kok betul nanti disuguhi apa-apa enak apa-apa apik wonge jadut kira-kira diaman betul toh berarti apik kok elek dhewe mara wing gawe putih demoke sungai nyenengake ngomongnya ya ora narake seneng kok betul
Berarti bahasa mulyake ora kudu disuguh sing dewa, ning kaya apa orang gawe kagel, orang gawe kapok sing pertama ki sesuk iso moro meneh. Iya. Oh, dawuh niku mulyake tamu, rumah tamu mulyake tamu itu dawuh. Tamu sing wajib dimulyake jamane 3 hari salebere kamu nek disukur kena ora kena iku ora hak sing dewa. Nek telung dino niku saya wajib sing mikirke sing yo bahasa mulyake niku nek cara kula yo sak mambune sing kula nate ngirenake salah tiyang saleh niku nek boten pintu niku saking mulyake kerja. Kaya mongko wong tamu niku aja ngasih kapok sesuk isih gelem meneh. Dadi rasa nyaman nggih. Berarti kaya mongko sak mambune arek nggo kaya apa modele lek bahasane mulyake kamu sing penting aja kapok sesuk isih gelem moro. Dadi ora duwe rasa jengkel, ora duwe rasa sedih. Nek sedih yo iki sesuk wis lapor malih nggih. Apa malih ukara meneh biasanya nek mongso-mongso kaya ngeten iki lho sewu sing duwe penghasilan cetha bandina ana masuke didudulung sampe apa meneh sing ora duwe pemasukan jelas akhire golek utangan sampai golek utangan iku mapak-mapake arek mangkat iku arek dijopo ora kok tekan gone dilarang ora suara sing ora nyenengi kira-kira sering kok bunga. Nah niku jajal kula nek kudu jawab takon awake dhewe jawab dhewe nalika dhewe berhadapan karo siapapun sing bertemu datang kita kaya apa aja sampai menyakitkan. Iya. Nek pancen saya ngomong syukur ngomong digawe kaya apa aja sampai tersinggung. Nek iso nyuko sampe arek ngomong iso gawe kurang monggo ora usah naya-naya. Wong gawe kurang iku kadang ora kudu rakat larang. Iku bener. Kadang sing rakat larang yang ora munafik ya akeh. Sing ora rakat ning iso munafik ya akeh. Berarti kita sak mampune kaya apa direka dhewe aja sampe ngarahake sapa wae sing ditemokake karo diri Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas